Bapak, Ibu, para sederek ingkang kinasihan ing Gusti Yesus Kristus, sumangga ing dalu punika kita miwiti pangkempalan pandonga ingkang kaping 3 saking kitab Matius 9 ayat 9 dumugi 13 kanthi tema mitra ingkang kasingkiraken. Sumangga kita miwiti kanthi wekdal ening. Wekdal ening kacekap. Bapak Ibu, para sedherek sedaya, sumangga kita ngidungaken kidung pamuji saking KPJ 3:1 padha ingkang setunggal. Swawi prasuci nyawiji. Swawi prasuci nyawiji tunggal ati sami ngabekti memuji mring Gusti ajre sumelang sedelan kesangsaran kinantos kabegjan ing Pangeran. Bapak Ibu sedaya, sumangga kita bikak pakempalan pandonga ing dalu punika kanthi pandonga kawula dherekaken. Allah Rama kawula ingkang adhedhampar wonten ing kratoning swarga, pinujiya asma Paduka awit sih kamiran Paduka dumateng kita sedaya. Katitik ing dinten punika Paduka sampun nganti kawula sadaya ngrampungaken pakaryan kawula ing dinten punika. Gusti ugi sampun paring berkah nyekapi sedaya kabetan kawula. Duh Gusti, ing dalu punika kawula badhe mirengaken pangandika Paduka ing pekan pandonga ingkang kaping 3. Mugi Gusti muga manah kawula supados menapa ingkang Paduka dawuhaken saged kawula lampahi ugi dados dilah ing gesang kawula. Makaten Gusti panyuwun kawula menawi wonten dosa ingkang sumelit kawula nyuwun pangapunten. Wonten ing asamanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Bulan para sedherek ingkang kinasih wonten panjenengan. Monggo kita buka Injilipun Gusti wonten ing Mazmur 108 ayat 2 dumugi 3 waos kanthi sesautan. Manah kawula sampun cumawis doalah kawula badhe ngidung kawula badhe ngrepekaken mazmur. Tangiyo he nyawaku he sukat lan cemplung padha tangiyo bang-bang wetan arep dak gugah. Kawula badhe ngunjukaken pamuji syukur dumateng Paduka wonten ing satengahing para bangsa. Duh Yehuwa, Saha badhe ngidungaken mazmur kagem Paduka wonten ing tengahipun para suku bangsa. awit sih kadarman Paduka menika anggenipun ngungkuling langit saha kastian Paduka ngantos sundul ing mega. Monggo kita lajengaken wonten ing kidung pamuji kangge tanggapan menika wonten ing KPJ 29 padha setunggal dumugi 3. Sumangga sowan Gusti. Sumangga sowan Gusti, haleluya. Srana kidung pamuji, haleluya. Tiang pranca
lan para sedherek, monggo kita lumebet wonten ing pamaosipun kitab iki kangge pangandikanipun Gusti ing wekdal menika kita pendet saking Matius 9 ayat 9 dumugi 13. Gusti nimbali Matius juru mupubiya. Bareng Gusti Yesus nglajengake tindake, banjur mirsa wong kang jenenge Matius linggih ing pabean. Iku nuli dipangandikani, "Melu aku." Matius banjur ngadeg lan nderekake panjenengane. Kacarita nalika Gusti Yesus lenggah dahar ana ing omahe ana juru mupubiya akeh lan wong-wong dosa kang padha teka derek dahar kalawan Gusti Yesus dalasan para kakabate. Bareng para wong Farisi weruh kang mangkono iku banjur kandha marang sekabate. Yo gini, gurumu kok mangan bebarengan karo juru mupubiya lan wong dosa? Gusti Yesus mireng nuli ngandika, wong waras iku ora butuh dukun, sing butuh dukun wong sing lara. Wis padha sumingkira, padha mindengun isining pangandika kang surasane, kan sun kersakake iku dudu kurban nanging kawelasan. Sebab tekaku iki ora ngundang wong sampurna nanging wong dosa. Mekaten Bapak Ibu lan para sedherek, enggah pangandikanipun Gusti ing dalu menika. Ira-iran kangge renungan ing wekdal menika inggih menika mitra ingkang kinasiah. Kasingkiraken utawa angsuli mitra ingkang kasingkiraken. Mbok bilih wonten pitakenan, sinten ingkang paling siap mahargya Natal? Terus pundi wangsulanipun Bapak Ibu para sedherek? Wangsulanipun menika mbok bilih sanes gereja A, gereja B, C, nanging pengusaha. Nah, cobi kita nanggapi wontenipun pengusaha. Sebab sampun dangu saderengipun Natal, sampun ngerancang kados pundi metukaken pahargyan Natal menika. Temtunipun menika karana wontenipun paugeran homo economicus ingkang penting wonten badinipun. Inggih mekaten ingkang nguwaosi pikiranipun pengusaha. Tumrap piyambakipun Natal menika wekdal ingkang kangge gayuh kabaten ingkang kathah. Menawi kita wantun bloko, caranipun gereja mahargya Natal kadangkala boten tebih saking paugeranipun pengusaha. Kathah ingkang damel adicara kados tontonan ingkang ngerakaken para paraga ingkang kathah ngintun proposal damel acara ingkang narik kawigatosan. Lah tujuanipun menapa? Supados kathah tiyang ingkang nonton. Menapa to ingkang kelampahan sasampunipun kathah ingkang sami datengi? Temtunipun badhe kondhang lan nambah warga pasamuan. Tundhonipun saged ngempalaken pisungsung ingkang langkung kathah. Wonten satunggaling cariyos, Gusti Yesus nate rawuh wonten jagat menika ing wekdal pahargyan Natal. Gusti Yesus milih gereja ingkang paling ageng wonten ing satunggaling kita. Panjenenganipun ngraosaken bingah nalika nderek ibadah ingkang katindakaken kanthi tumemen. Sasampunipun pangibadah, Gusti Yesus jumeneng ing kori
kados-kados sumadyo nampeni salam. Nanging boten wonten setunggal tiyang perpeki lan nyalami. Amargi sedaya tiyang sami kesesa wangsul. Gusti Yesus sedih nanging boten pedhot ing pangajeng-ajeng. Gusti Yesus lajeng ngrawuhi gereja alit ing satunggaling dusun. Panjenenganipun bingah sanget. Tiang-tiang sami ketingal prasaja. Purna pangibadah tiang-tiang sami sesalaman lan ngucapaken salam Natal. Mirsani kahanan ingkang mekaten menika Gusti Yesus kungkuh. Iya aku iki Yesus kang sira sembah. Tumunten horeg saisining gereja. Kathah tiang sami boten pitados lan malah wonten ingkang nganggep bilih panjenenganipun menika tiyang edan. Kahanan samsaya rami. Salajengipun Pak Pendeta enggal-enggal datengi lan ngajak Gusti Yesus dateng ruang pandhita. Ing ruang pandhita, Pak Pendeta sungkem sujud lan ngarasi sampeyanipun Gusti Yesus. Gusti Yesus kaget lan dangu. "He, sira tepung karo aku? Kenapa sira ora kandha marang warga pasamuanmu manawa aku iki Yesus?" Kanthi raos ajrih lan sungkan, Pak Pendeta wangsul aturan. "Paringono pangapunten Gusti, kawula ajrih tiang-tiang menika sami boten pitados. Teman nilaraken gereja menika. Menawi menika ingkang kelampahan, kados pundi mangkih kula? Cariyos ingkang prasaja menika nggambaraken kados pundi gereja anggenipun mahardya Natal lan gesang padintenan ing gereja wau. Mirip kalian pengusaha ngudi kauntungan. Inggih menika sababipun ingkang asring dipun undang salebeting pahargyan Natal tiang-tiang ingkang manggen ing papan nginggil kadosta pejabat-pejabat, tiang ingkang kondang utawi ingkang sakinten saged suka panyengkuyung ing bab dana. Para tiyang wau sami kalenggahaken ing kursi ingkang kinurmat. Warga pasamuan sanesipun utawi warga ingkang sekeng boten pikantuk kawigatosan. Badhe tumut dateng utawi boten menika sanes perkawis. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, pangandikanipun Gusti ingkang kita waos badhe nyumerepaken karsanipun Gusti rawuh. Karsanipun Gusti rawuh badhe ngrengkuh manungsa dosa, tiyang sekeng lan kapinggiraken. Wonten ing ayat 13 saking pangandikanipun Gusti, "Sabab tekaku iki ora ngundang wong sampurna nanging wong dosa." Inggih menika ingkang katindakaken dening Gusti Yesus sarana pakaryanipun ing jagat menika. Kaserat ing kitab suci, Gusti Yesus dahar kembul sesarengan kalian para juru mupubiya lan tiyang dosa. Nedha dahar sesarengan menika patraping kekancan. Menapa wonten ingkang purun nedha sesarengan kalian para juru mupubiya lan tiyang dosa? Para juru mupubiya nalika semanten dipun anggep pengkhianat jalaran nyambut damel kangge penjajah. Para tiyang wau sami dipun singkiraken saking masyarakat semanten ugi agami.
Ananging pawartos ingkang nengsemaken kita pireng ing dinten menika, Gusti Yesus rawuh kangge tiyang ingkang sakit. Panjenenganipun rawuh boten kangge tiyang waras utawi sehat. Panjenenganipun rawuh maringi gesang lan pangajeng-ajeng tumrap tiyang-tiyang sakit. Minangka pandherekipun Gusti, kita perlu sinau nulat menapa ingkang katindakaken dening Gusti Yesus. Kita sinau ngatosaken tiang-tiang ingkang kasingkiraken. Natal dados wekdal ingkang ngengetaken kita tinarbuka dhateng tiang ingkang kasingkiraken. Menika wekdalipun kita ngrangkul sedaya tiyang kalebet ingkang dipun anggep boten migunani. Mbok menawi para tiyang wau wonten ing satengahing brayat kita, kados dene sederek ingkang bantu ing griya kita, saged kelampahan ugi sakiwa tengen kita, tanggi tepalih ingkang boten bejo ing gesangipun. Lumantar Natal, Gusti Allah sampun maringaken ingkang putra kinasih inggih menika Gusti Yesus karsa maringi gesang dhateng manungsa ingkang kaanggep kirang aji. Sumangga kita bujal sikap gesang ingkang namung mentingaken diri pribadi. Natal boten kangge kula kiyambak, boten kangge muncering pribadi kula, boten kangge ngudi kasugihan kula. Kosok wangsulipun Natal tegesipun suka paweweh punapa ingkang kita darbeni kangge sesami ingkang kasingkiraken. Menapa ingkang badhe kita tindakaken tumrap sesami ingkang kasingkiraken? Amin. Bapak Ibu lan para sedherek, monggo kita tanggapi lumebet wonten ing kidung pamuji 158 padha setunggal ditansah padha bungah. Ditansah padha bunga nampeni kabektan swarga, karana kita wong dosa ingan tak saking antaka. Tansah bunga ing patunggilane Gusti, kita lumebet wonten ing pandonga syafaat lan pandonga panutup kawula dherekaken. Allah Rama kawula ingkang dampar wonten katon ing swarga ingkang mulya selanggeng, ngaturaken panuwun lan mamuji syukur wonten ngarsa paduka Gusti dene paduka sampun kersa pangandika. Kawula sami sampun mirengi nampeni mireng pangandika paduka, mugi kawula kasagetaken nindakaken menapa ingkang dados dawuh-dawuh paduka, gatosaken dhateng sederek-sederek kawula ingkang kasingkiraken. Gusti, kawula ki ndedonga kagem brayat ageng Bapak Pendeta, para majelis warganing pasamuan, mugi paduka berkahi ing samukawisipun, sae menika kesehatan, kacekapan, ing kabetaning gesang sedayanipun lan saged nindakaken menapa ingkang dados pakaryan-pakaryanipun. Gusti, kawula ugi ndongaaken dhateng sedaya para warganing pasamuan, wiwit ingkang sepuh, ingkang sakit,
ingkang kirangan mugi paduka gatosaken ing sedanipun lan tetep semindi wonten ngarsa paduka. Dhateng anak-anak kawula ingkang tasih sinau wonten ing pawiyatan, mugi paduka berkahi, paduka sagetaken nampeni menapa ingkang dados ilmu pelajaranipun ingkang kaparingaken saking guru-gurunipun lan ing salajengipun menapa ingkang dados cita-citanipun saged kasebatan. Semanten ugi Gusti dereng sederek-sederek kawula wiye anak-anak kawula ingkang pengin jodohan hingga paduka paringaken jodoh ingkang sembodo lan sumuyut wonten ngarsa paduka. Dhateng anak-anak kawula ingkang sampun cekap anggenipun sinau, mugi paduka berkahi hingga paduka paringi pakaryan cunduk kaliyan ilmu lan kasagedanipun. Semanten ugi Gusti kawula ugi boten kantun ugi ndongaaken para gereja kang lan warganing pasamuan ingkang badhe mahargya Natal wonten ing taun 2020 menika. Mugi paduka berkahi ing samukawisipun ing sedayanipun lan saged lumampah menurut karsa paduka. Kalau kindungaaken dhateng bangsa lan negari kawula ingkang wekdal menika ugi ngadapi wontenipun COVID-19. Mugi enggal paduka birat Gusti, enggal paduka tebihaken, enggal paduka wangsulaken kanthi kawontenan ingkang bingahaken ing sedanipun sampun purna wontenipun COVID-19 menika wonten ing akhir-akhir tahun menika. Semanten ugi Gusti kawula badhe mungkasi wontenipun pakempalan pandonga kaping 3 menika. Kawula ki badhe wangsul dhateng pondok griya kawula ki ambek-ambek mugi paduka berkahi, paduka kanthi lan kawula saged nindakaken menapa ingkang dados dawuh-dawuh paduka ing dinten menika. Matur nuwun Gusti, pilih wonten lepat anggen kawula ngaturaken pandonga ing dalem menika nyuwun pangapunten sedaya menika kala suwun wonten asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Mekaten Bapak Ibu, pangkempalan pandonga mangsa Advent ingkang kaping 3 ing dalu punika. Sugeng mapak Natal taun 2020. Gusti Yesus tansah berkahi kita. Amin. Amin.